rambutku keren banget. Siapa ya kayak nawang telepon kok ganteng banget, rambutnya apik tenan. Aduh aku kudu piye ya? Siapa ya iki? Aliando Paudu. Mbok, iki aku, Mbok. Wah, jebulane iki. Kok kowe saiki jadi ganteng tenan ngono? Semermu nganggo apa kuwi? Ya jelas apik kan nganggo Miranda, Mbok. Aku pengen le. Mbok nek sing mbok pengen Miranda warnane pirang-pirang kari milih warna apa? Aku kepengen nganggo pink. Aku mesti ayu banget. Kaya artis Korea. Miranda pancen paling hit. Aku wis kadung cinta, malah digawe sakit. Kowe ngerti. Kumbah terus ngenirang viruse. Virus aja nyerah aku. Walah selipun menah le. Sedina telepon kok ping 50. Kangen mesti saking kangene ra iso mulai. Halo le. Halo, Mbok. Lagi ngapa, Mbok? Agak cuci tangan le, manur pemerintah. Besok duitnya nek arep ditraper, aja lali tangane disemprot sik. Iki jenenge sanitizer teknik srin. Wah, rajin cuci tangan saiki, Cah. Ayo jelas no le. Nah kan persiapan arep nampa THR-mu. Kota Putra Production. Halo, Mbok. Aku wis duwe duit. Njaluk nomor rekeningmu, Mbok. Aku arep kirim THR. Rande nomor rekening kok le. Duwene rekening listrik. Oh iya, tapi tenang, Mbok. Tetep iso tak kirim nganggo BNI mobile tunai. Iso tak transfer nganggo nomor HP-ne si Mbok. Wis tak kirim, Mbok. Mengko kon jikoke pengok nang ATM BNI yo ngleboki kode transaksi karo SMS notifikasi. Oke, order pengok. Piye, Mbak? Duitku jikokno le nomore nang kene. THR saka anak mulai nang wis tak jibokke ning jero kene 1 juta. Disimpen kene le, engko ndak kena virus. Wah, anak lanang janjine ditepati. Ra kaya mancanku kae. Esuk muni O, awal muni B, sore dadi A. Janjane kuwi janji apa golongan jarak. Agak mbah-mbah kok ya ditelepon. Tangane teles, HP-ne konslet. Endi jarene telepon kok ora sida. Oh ya wis tinggal masak wae. Lagi kene. Halo le, nang apa le? Mbok, aku tak mulai ya, Mbok ya. Mudik ya. Rasah mulai ae kole nang kono sik. Agi eneng usum virus. Lah piye mosok ora mulai? Aku iki kangen banget iki lho, Mbok. Nak gur kangene mbok tak kirimi foto le. Piye le fotoku ayu ra? Ya jelas ayu to ya. Jane iki ra apa-apa ya, Mbok. Awakku wis sehat lho. Aku iki masuk angin wae ora. Bagas waras ngene kok. Kowe mono cah enom. Awakmu sehat, ora gampang kena virus. Nah aku wong tuwa iki piye? Kowe mulai malah mbawa virus. Ora mesake mbokmu iki. Oh alah, iya ding, Mbok. Rasah mulai le, penting duitnya mulai. Nomor ATM ku tak simpen toh. Positif aku ra mulih duwite wae sing tak olehke nang si Mbok. Lah tapi masalahe Mbok
Duitku iki lho. Ibrahim. Dewe kok le. Oh, nggih. Kula anu nongkrong teng mriki mboten napa nggih, Mbah? Ora. Nggih. Isu-isu wis mendung ngene, Mbah. Ah, mendung ya mendung wis wayahe udan. Lah nggih wayahe udan leres, Mbah. Lah ya. Iki kancamu kok ngendi? Ki nganu Australia. Australia. Nggih, luar negeri. Yo luar negeri. Nggih, lagi mulih tahun wingi terus pengen dolan ngene cewek kula jak mriki kan Simbah cewek ngeten. Itu wae. Lah tua nak zaman Jokowi, zaman Soeharto kan tesih ayu. Ai, cek Lah iya, Ayu. cek ayu lho. Simbah mantane ya akeh kok. Oke no. Anu mantan jenengan pinten, Mbak? Paling-paling mau 10. Walah, mantane 10, Tro. Kuwi wae pokoke aku ora salah ngejak kowe rene iki ora salah. Lah ngene iki tetep ora gabut lho. Mantan garangan wati. Walah, kuwi ya. Wah, karawati. Lho nek aku iso tegar bakoh ora ringkih ngene iki ya mergo diajari Simbah ke zaman cilik nganti saene aku makane saiki bakoh urip kuwi ya semangat terus lho nek masalah percintaan ki ora. Piye nek ra semangat? Lah nggih, Mbah. Dijaluk ki ngen semangat. Semangat pokoknya tegar, tetap semangat karo semaput. Aja semaput. Oh, semaput. Lah nggih, Mbah. Saiki mumpung nang gone Simbah, kowe arep curhat apa? Masalah percintaan wis pokoke Simbah top. Aku ya anu ngengi di WA pacarku. Waduh, dua pacare, Mbah. Dikon pacare. Di WA, di telepon, BPA, di telepon. di telepon. Nggih, di telepon pacare. Terus piye? Yang kowe kaya anu to G30 SPKI. Ayo terus maksudnya apa anu? Lah maksudnya apa? PKI barang? Cintamu penuh pengkhianatan. Oh. Terus kowe meneng ae. Yo tak balesi meneh. Lah daripada kowe yang cintamu kaya KFC ngono. Balesi meneh bojomu. Maksudnya tak balesi meneh. Lah kaya KFC cabange akeh. Kuwi Cuk, Piye? berharap semoga hujan ini segera reda. Lah apa? Biar tidak terlalu menggoreskan luka. Goreskan luka ya, Mbah. Kok ndak rasa rusak. Acur. Rusak temen. Hancur. Kok kowe kenge kaya ndek pacar to le? Nggih, Mbah. Asline nggih kula nggih pun gadah pacar. Mong terus ya ngono kuwi. Dhek karo liyane. Karo liyane. Heeh. Waduh, manarper tak sama no. Lah terus Wis gawe barper ditinggal lunga. Mantanku ali ando entuk gobetan anyar. Pendadak pusing aku tuh. Walantan roder pengok tukokno mental dragon. Kok ora nyaut tantanane apa kurang dhuwur ya? Pengok merapat. Oh, turu iki paling. Ya wis tuku dhewe. Waduh, jengkelit. Duk, jikukno mentor jargon. Duwite nang bagasi. Oh, nggih, Mbak. Wah, wangine seger.
Lagone anget, ora pliket, ra kaya tresnane dheki. Le gampang mengker.